Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus. Sugeng pinanggih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten Kamis Kliwon Surya kaping 12 wulan Februari taun 2026. Kula Yesus Agung ngajak kita sesarengan maos kitab suci dinten menika ingkang kapetik saking serat Ibrani bab 8 ayat 1 dumugi 11. Kanthi jejer nyawiji ing Sang Kristus. Serat Ibrani bab 8 ayat 1 dumugi 11. Lembaga Alkitab Indonesia basa Jawi tahun 1990 sekawan lan kuwaca ayat 1 ingkang mekaten. Ose apa kang kita rembug iku mangkene. Kita padha duwe iman agung kang kaya mangkono, kang lenggah ing sak tengene dampare kang maha agung ing swarga. Mekaten sabda saking Gusti rahayu sedaya tiyang ingkang mirengaken lan nindakaken wonten ing gesang padintenan kanthi setya tuhu. Haleluya. Amin. Ing enjing menika kita kelingan dening pangandika saking Ibrani 8 ayat 1. Bilih inti gesang kapitadosan kita menika dumunung ing satunggaling kasunyatan. Kita gadah imam agung, yaiku Gusti Yesus, ingkang lenggah wonten ing sisih tengenipun Allah ing swarga. Pangandikan menika maringi pepadang bilih dasar gesang pasamuan boten namung gumantung ing tata sistem utawi pepanggihan manungsa, nanging wonten ing Gusti Yesus piyambak minangka kepala gereja. Wonten ing GKJ Purwantara ingkang dumadi saking 6 pepantan, kita dipun timbali kagem tansah enget bilih sanadyan kapisah dening papan lan kahanan, kita tansah dados satunggaling badan. Pepantan menika sanes papan kagem laku piyambakan, nanging papan kagem ngrembaka sesarengan, nyawiji ing katresnan lan timbalan wonten ing pelatosan. Amargi kepala gereja kita setunggal, yaiku Gusti Yesus, mila pepantan-pepantan ugi kedah tansah sesarengan, boten saling ngungkuli nanging saling nyengkuyung. Gesang pasamuan saben dinten asring kebak tantangan, wonten bedaning cara, adat lan kegiatan. Nanging saking iman dumateng Kristus, kita dipun wulang supados tansah bangun relasi ingkang sae, relasi ingkang adhedhasar andhap asor, tepos liro lan kasedian kagem ngladosi. Pepatan ingkang kuat boten namung pepatan ingkang rumangsa saged piyambakan, nanging pepatan ingkang pura nyengkuyung pepantan sanesipun kanthi pandonga, panggula wentah lan katresnan. Mugi ing enjing menika kita sedaya dipun teguhaken supados saged dados pepantan-pepantan ingkang rukun, saling nyengkuyung lan setya kagem ngladosi, awit gesang lan pelatosan kita dipun tengahi, dipun agengi dening Gusti Yesus Kristus piyambak. Saking raos sesarengan lan relasi ingkang kiat menika, pasamuan kita wonten ing GKJ Purwantara badhe tansah dados papan ingkang gesang, kebak pangajeng-ajeng lan kebak panglipur tumrap tiyang kathah. Monggo kita ndedonga. Gusti Allah ingkang Maha Asih, matur nuwun awit katresnan lan pangliman paduka ing enjing menika. Kawula nyuwun mugi paduka tansah dados kepala gereja wonten ing gesang pasamuan kawula. Mugi paduka saged neguhaken manah kawula sedaya supados saged tansah rukun, tansah saling nyengkuyung lan setya ngladosi wonten ing saben pepantan. Mugi paduka maringi kawula manah ingkang andhap asor, kebak katresnan lan purun bangun relasi ingkang sae supados pasamuan kawula tansah dados berkah tumrap
sesami. Sedaya panjenengan menika duh Rama kawula aturaken wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus juru wilujeng kawula ndedonga. Amin.